Dikane sepo. Nek wayangi ngono kuwi papo watadita. Aku arep menyang dusun Demalang. Ngerti-ngerti ana bocah cilik resik boh atos ora witangane. Apane sing atos tangane. Kowe mempalang lawu sapa kowe? Wah iki kok dodokane piye iki? Empuk. Kowe ning arepku. Sapa jenengmu? Aku. Ana wong takon, ganti takon. Jenengku Alek. Oh. Ngopo kowe Alek rene? Arep goleki sing jenenge Elisa. Supaya sing jenenge Al iki mau iso kepethuk karo Elisa. Dadi Al karo L, pokoke aku iso anak-anak. Karepmu arep goleki sing jenenge yo. Elisa lagi bintang tamu jan. Ning desa Demalang karo dalang jenenge Dwijo Kangko. Dalang larang iki. Ora jane kari nyang-nyangane gampang. Penak dalang dirembuk iso. So dicicil. Mangsane kaya sopi peleter. Ora ning kene arep dienggo tirakat. Kowe lunga saka kene. Gah. Pokoke sing jenenge Al kudu ketemu karo L. Ya ora kudu. Upama kok sing jenenge L kuwi ketemune karo Puji kok dadi LPG. Dadi wakune yo L kuwi karo Al. Nek mung mepalang lakuku kowe marai ning kene iki dadi bubrah desane. Mongko ning kene wis do gelem urunan 150. Ngisruh-ngisruhi mongko ibu-ibu do masak kawit wingi, kawit TK nganti saiki.
mung dinggo acara bengi iki kowe ngrusuh-ngrusuhi kowe tak gandem mencelak kilatmu. Wah, wani marang aku. Apamu sing kawi maju kowe. bungah tanpa upama dene awake dhewe sak loron ketiban sampur bintang tamune sapa Ki Dalang Dwija Kangkong. Ampun ya Kangkong nggih menika wau nggih sak pokoke setek-setek kemawon nggih. Nggih dilalah niki mboten saged ngeprak sikile. Soale pakai rok engko malah kaku gak iso ngadek aku yo. Matur sembah nuwun Pak Kangkong sampun nggih.